foto bersama menika keluarga ageng trah Mbah Marso. Oh nggih Mbah Marso. Putra wayah sedaya melempak Mas. Alhamdulillah. Kondur ingkang wonten perantauan nggih. Yang dari Jakarta, Sumatera, Kalimantan, mbok menawa lho maksudnya. Kan perantauan. Yo ketok sing Kalimantan. Enten sing Kalimantan to, Mbak? Enggak ada. Ora eneng kok iki ngawur. Wis ngomong sapa? Lah kuwi mau. Berarti aku salah. Nggih. Jakarta aja. Ya Jakarta. Untuk keluarga Jakarta, Bapak Muhammad Sofian. Pak Muhammad Sofian beserta semoga Ibu. cepat sembuh ya Bapak ya. Semangat. Oh baru kurang set. Oh yang sing gerah sing mburi. Oh tak kira ki besane. Celap-celup to Mas. Lho wong celap-celup malah meneh panjang umur. Pak Bapak Sofian, sehat nggih? ya. Semuanya saja kita Nggih. doakan sehat kuat, momong putra wayang. Leres ingkang bahkan makaten. Aku penjenengan yo kabeh-kabeh iki ya didongake. Yos danten Bapak Lancar Muhammad nyambut gawe. Sofian, Ibu Rosmalinda Iya. yang dari Bekasi Utara. Nggih. Diaturke Monggo pun lelakon sing lajengaken beliau- bola beliau niki ngertos. tesih ajeng foto malih. Ketoke kurang marem. Ngrangkul kula mboten napa-napa Bu mangke. Wah, ngerangkul sampean. Wah lho. Rasanya kayak ngerangkul speaker aktif. Wis tau. Ya iya loh ngerangkul kok Bambang. Monggo. Kok sing cilik weneng kok ya. Kaya mrepilan Ya. Ya. Sampun kapiarsa setunggal lelagon Merapi Merbabu.